jodohnya boyong semboyan kebumen beriman bersih indah manfaat amannya sarto tegese kudu lailan batine indah iku mesti bakal kelakone manfaat berapa regane yakti teman kang jakal pinakyo iku sumber semangat markayo lanjut ing tlatah kebumen katon asri ambangun jero kutha kinata katon asri uga jaban kutha papan pariwisata pino demoraya jane karang bolong sarang burunge kuwo jati jajar lan kuwo batuke pantai ayah lan batu sembore rakal sing kondang batu angete lan waduk wadas lintange ing tlatah kebumen katon ayu ambangun jero kutha tinata katon asri uga jaban kutha papan pariwisata pinode ora rejane sarang bolong sarang burung kuwo jati jajar lan kuwo batuke pantai ayah lan watu sempore krakal banyu angete lan waduk wadas lintange pring wolong tilang cipi senajan urung wis cicipi menyang sawah nyabrang kali arep munggah anak ketang kaya nang pinggir kali jam 4 natani kursi jadi penjabat aja korupsi manja nandur walu nang pinggir kali monggo rawuh sami mirsani Pak Taufik ngagem kopi wabillahi taufiq wal hidayah mangan kupat disiram santen nawi kata lepat nyuwun pangan ya suket garing go empan sapi tiwas nyanding ora nyicipi